sorotanan lho negari ngasih kita coba ngerti rektiono pati ayo sepuluh ini sangka kita pati betul sakit pas sorotanan lho jemot-jemot potong ngajari alun alun kancing pun ngajari alun alun pate semuni mimbar batu orang soto bolo saya soto bolo pintin barek kero pati hari yo semuni doyo doyo soman selain soto bolo yang dimandok ayo ayo dada dan diteri canggani Thank you.
Wahyu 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 Wahyu
sarate mung bisa nampa pakem aku rono kagungane Begawan Kesawa siji ing perbapan guru kutha rubu nek kakangmu Jroyo terus nampa pakem aku rono tertantu bisa tedak turune bisa dadi aku nganti pitung turunan pakem aku rono pakem aku rono kagungane pandhita pertapan gunung kutha rubu Begawan Kesawa kasidi modern Kesawa siji duduk Kesawa kasidi Begawan Kesawa siji ya iki mang kakangmu basu kamu wis disiki laku sanggup boyongi pakem aku rono menyang kraton Ngastina ning kakangmu Duryudana kuwatir kok tindak ing kakangmu Basukarna tindak ing kakangmu Basukarna kudu diombyoni Sarta Kurawa sak wayah-wayah ana pahaya surka Sarta Kurawa kudu prambela marang kakangmu Basukarna minta dateng Gunung Kurawa iya katonanmu Drusasana tangkap bepor Sarta Kurawa tinggal mau papa ini ayo derek no kakakmu Basukarna boyongi pakem aku Kurawa Thank you.